kalangyan pada muncar sing dupa kumelon ana ing lawatan dunya aja kanggo gawe nilung ngambek pati. Takon sapa jenengmu? Buta polahmu kaya ula kapit.
yen kowe tambuh marang aku satriya Madukara Arjuna kekasihku balik sapa jenengmu ora iso aku ingin ning kene arep aku ganggu gawene wong digawe ning kene wenen kowe wani ayo ning palagan paperangan tak haglak limpamu mara maju mrene ketibak dadau coklek dina iki ayo pusakamu
Sasampunipun kaunjukan tirta Parwitasari peningkatan dari jajar semanding sawi sedepan sindur dening ibu bebraning putra tintur rahe kautaman wani marang kebener wedi marang kalisan lon-lonan lampaing istri mojo pitan saribit tinuntur ing Rama lampaing kang Rama tansah kebak pangarah-arah yang pangati-ati ciptaning panggalih tansah suka tetutunan dumateng putra saribit mugi dan banu bersama dari kebenaran agung tansah pangarah-arah yang pangati-ati kanthi pepayung budi rahayu linambaran tresno mawa dene dono
wong ayu Injih dalem Kang Mas. iki lirike iki do wong ayu aku ki ora ngerokke kene Lah wong sing disanding aku. ya wis ora dadi boyo pengopo nandang tresno lelakonku marang sira Nimas kapilut sajroning ngati muga tresnaku bisa kelakon bawa rampung diajengani jumbo swasana ya diaturke nggih
Cek mantene iki lak angkatan bersenjata. Briptu. Briptu. Nah, Lah, Dek Ben kak ketok iku ya anggota Briptu toh? aku sertu aku. Oh, Sertu. Lah, kebesaranmu nang endi? Kebesaran apa? Tak golek. Kok iso kebesaranmu ki nang Kebesaranmu. Kebesaran apa maksudmu iki lho? Pangkat utawa pakaian kebesarane. Kebesaranmu ki mbok kek ngendi kok ora mbok nggo dina iki? Enggak, Sertu ki apa? sertu ya ser terus metu. Oh, tak kira tukang pasir nyampur pasir karo watu. Apa enek prajurit kok setugel ya? Lah aku kan yo nandani najan setugel kan kadigdayane iki luwih ngono lho. Nah, nyatane setugel iso gak anak telu lho. Meneng ae cerewet. Antut runtut tansah reruntungan Ing sarina ngene kalih midhanget bawa ingkang sampun dahar kasuwun dahar lajeng pisan kinasih ingkang saking Sukoharjo Makmur kasuwun foto pangeston setunggal baka setunggal eman-eman fotone wis dikontrak larang-larang Majaidi. Dalem. Iki uncek nek nang kono iki kan yo adoh. Iki Dek iki tak tumpake sepeda. oh ngono Iya. ya Allah Ayo kene kok ora ditumpaki. sepeda motor ke sepeda Kok nek ontel rono mlakune adoh iki kok ndak kowe masuk angin. Saiki numpak kene ndang teh. Cah bagus. Bagus. Andang-andang Nek, andang-andang. kowe iki wong tuwa kok ora njumbuhke karo suasana. Lah piye? Zaman maju kok pitontel iki karemu piye? Lah wong iki ki anakku ki tak tukokke kaya ngene iki wis senenge ra umum. Ayo numpak sik. numpak piye wong kratekan sikile glundung malah cilaka. Pak. Golek pangan samplokane ameng-ameng nyawa. Pak, tumpakno. Ayo. Geduk. Ora glundung malah cilaka. Gitu. Ora. Kocak ana pitekane. Glundung. Ora. Ora. Iki panyuwune Bu sapa? Bu Manten. Bu manten kepiye to? Maksudmu iki piye Bu manten lho? Lah iki wis Bu Manten to ya. Wong wis ijab wis sak kok. Wis nang kono ae. Mlaku. Mau malah dikira wong setugelok lempoh ngono. Ayo. Datan kinggang saramput lamun Aku tok dolanan. ado cakete Salim Cak Bagus. Salim karo kancane ndang. ngati cak Nun, kowe mau salaman karo sing di omah urung kono salaman karo sing di omah sik dereng. nah ngono Iki timbang nyeriwut-nyeriwiti kowe iki nang ngendi-endi. Ono. Ijolno karo Mas Ono. Jaidi. Nah. Lah. ngono salaman karo sing di omah sik wong iki bayar larang-larang yo ndongake iki penting nah ngono Ya. nah Nggih. Pak. Ngamarno kae sekali Ibu. kancamu mburi kae jak salaman kancamu Oh, iya, iya. TPA kae Siap. Kok kleru? Piye to, Ya. Dek? kleru sing Sing salaman. salim ora kuwi lho. Kuwi salim Kleru kok piye? piye? kudune kono sing Sing ngene. ngambung kowe kok Sak lumrahe piye? Wong salim kuwi sing cilik kudu nyium sing gedhe. oh Lah iya ning iya iya ning cilik ning tuwek lho piye? lah iya wis. Tuwek untumu mlocot. Nggih. Iki salaman karo Mas Manten. Besok sapa ngerti sok kaleksanan dadi seretu tenanan. Oh sampun. Mas manten selamat. Wah, sumben lho gedheku yo ngene iki lho. Oh, Iya. bedene ya kaya Kowe kuwi Gedheku kaya Mas manten sumben. biar daftar polisi. Enggak aku jane ketompen yang kepolisian. Lah terus Terus? sebabnya Nek apa? aku metu aku Dik. Lah Lah, ngopo? Aku pengen ku satlantas kok. Aku di kayak bagian penyidik moh aku. Lah ngopo? Bagian Apa? penggendusan. Penggendusan apa? Penggendusan. Ora kuwi anjing pelacak Oh, nyok. berarti aku dadi anjinge ngono. Aku Oh, kowe to? Oh. Wah, kowe piye to? Lah apa panjenengan Wis ora wedok? ngerti babar bisa. Maklum, wong kowe rada error itu. Dadi bagian ambu-ambu goleki BB. Nah, barang sira Ya, cetha. berarti nek kowe anjinge ayo ndongkrok. Anjing kok ya ndongkrok ning ngarepe anu Iya. Mas Joko. Ayo, ayo. Wis, ayo. wis. Ngene karo ndongkrok teko
teko kono nggone besane ibuke mantan. Ayo. Bayu. Lah, ayo. Amit iki. Ayo. Malah Ayo. kaya kucing. Ibu wis sehat wis, dan Bapak. Mugi lancar sedayanipun. Pindha mimi lan mintuna ayo bareng nimas ana tepi wajib tutup le Sido asih beraya langgam mat-matan langgam mat-matan. Lah yo mat-matan yo. nah ini jenenge mat-matan dadi matane uncek karo matane unik Masamu dhewe. Matamu deh. Jare kon mat-matan kok ya. Yo. ayo Setia tuhu. nano Katur temanten. monggo. Iya. Aku kang segate ngosatku. Sasono wisuda tama temanten saripit kepareng badhe dipun pundhut gambaripun. Dumateng keluarga Ibu Bastari setunggal bangsa sawiji kepareng dumateng sanget dumateng papan pundhut teman-teman saripit badhe dipun pundhut gambaripun. Paripurna saking keluarga Ibu Bastari saking keluarga Bobo Suparno tunggal Bobo Sawiji kepareng tumuju dumateng Sasono wisuda teman-teman saripit badhe dipun pundhut gambaripun. Matur nuwun. Keluarga ingkang kono Mas. Kono anune ya akeh. Iya. Iya. Kene mesak kene. Kene. Nyapa? nah Aduh, momongke sing gemati aja banter-banter nih Bu, udah Ora. mentos ketingal to ingkang wingking nggih. Wes, Kula ajeng guwak batang niki. Apa? kadang di AC ini bocah kok Cek kaya ngono kupongku lho. tak gendong gopekno Srikaya cek. ya padha ae ra tekan. Ora kok, ya. tekan to. Gak tekan. Oh, alah. Oh, ajeng salaman, Mbak. Saiki nek bedono to yuk. Kok beda piye? Dhisik aku mbok gendong iso maplek penak ngono lho. Lah piye saiki? Kok lara kabeh iki. balung tok Ku aja nyenyak. Saya tuwek. Ceritane iki anu. Piye? Oh, tembaske montoran. Oh, nggih. Lah, bahaya tamune tekan jobot-jobot tibake. Tamune tekan jobot, Cek. Kita goleke plendungan. Bu! Tumbas plendungan, Bu. Lah ya. ya Allah Wong edan. Tenang. Ayo, Ora. sinyale ra tekan iku. kowe engko nuruti bayi gerang ngono ki malah entek dit mulut Dan glunduk. Yuk. Asem. Bule ngono kok. Wong edan. Ngene. Oh, nah, Bocah
Iya. Kuwi ditukokke motor. Motor apa angkong motor? Ya. Ya Allah. Wis penak banget to ki depit-depit numpak motor ngono kan Le. Aku ki Kowe iki mbok padake nimpal letong wae. Ora ya Mas, timbang aku gendong kok kono kok kene ya abot. Enek angkong tak tumpakke angkong. semare tratapan. Pindhok dhewe ya Le. Gak iso kok medhut. Aja sembrono. Karepku arep tak tumplak kaya Iki yo ndek nyawa lho, rumah sambu dolanan sembrono karepku iki. tak tumplak kanggo kaya nek nggo pasir ka lho. Tulung ala. Alah. Wah kok ya abot men to. Iki sing abot apane to, Cak? Hah? Oh cilik lanang. Baleke rono. Sing abot apane? Hah? Sing abot apane kok? Ya awake yo. Ora awak iki. Apa? Wis mesti Desane ngono. dosa. Nek arep balekke rono ya gawane rono genten. Ngono, digawa. Dibalekke wong sing tanggung jawab. Repot Lah ngono. kanca. Nah, Eh? sing numpak unik genti. Ora tekan. Dudung malah. Saya numpak aku ra ketekan. Ayo rumah saku kok. Ya karo nyanyi ngono lho. Nek kok kene iki ora kuat. Ngono. Ya, karo nyanyi. Mugian tok beara kaeng witi. Sragen ki Mas. Sing dupa kumalun ngeneng tiasa ngabage kawengku sagung jajan nanging sanget hangigipi sangreksi kaneka putra kang anjok saking aji sekalian ibu pindah monggo bareng jumeneng monggo Bu Bulurah monggo suwun pinarak mriki panuwun saking panitia. Monggo Pak Lurah. Atur guru parkir Mas Karyo menuju bidang tekan.
hari kedatangan Mas Joko. Mas Joko Samyanto ki juragane beras. Nah, iki. Weh, engko gawane beras sekintal kok. Ya. Matur nuwun. Mbak Yola, aja ngulatke mbokmu wae. Kalau bos ayam, bos beras. Ya. Aja lali lho, Nduk ya. Nah, aja lali. Catatan sajrone ati katan saya Yunani Hadi Multimedia. Jenenge gubuk asmara biyen kae antung tresno tanpa bantal tanpa kloso kota koe ketaman Permintaan tuan rumah belum dikasih, yuk. Catatan sajroning ati datan luntur saya marakati kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara.
mesti kula yen dudu jodone mugi enggal antuk sulit wong kang bisa ngladeni slirane pancen apa jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi kawula mung saderma nglampahi mung semene atur puji manggiyo raharjo sapungkure ojo lali asring kirim warta eman benjang iko yen to nganti digawe kuciwa Taten kula mboten lila yen to nganti mung disiyo-siyo Lilanono pamit mule mesti kula yen dudu jodone mugi enggal antuk sulit wong kang bisa ngladeni slirane pancen apa jroning ati ninggal diko wong sing tak tresnani nanging badhe kados pundi kawula mung saderma nglampahi mung semene atur puji manggiyo raharjo sapungkure ojo lali asring kirim